kalih kula ning jebul tiyang nggawa gaman. Wujute ulek-ulek. Oh. Sampeyan ngapura. Oh, gaman ora mati blas. Ora ana jamak lumrah wong tuwa apus-apus karo putu ora ana jamak lumrah. Wong tuwa kuwi ngedop budidaya supaya putune oleh kamenangan. Gandeng kuwi migunake cowek. Dhewe migunake ulek-ulek. Ulek-ulek. Sawet ora ndeni nggih. Ono kene. Iki napa namanya? Tumpu. Tumpu. Wong ngoten nggih. Ya. Dicampur nggih. Ampun. Pamit. Sore. Kowe oncat saka tengahing palagan. Aja seneng atimu aku oncat saka palagan. Ning tenane aku ora wedi karo kowe, ning golek cara aku bisa ngalahke Brawijaya. Banjur kowe ndek piandel apa? Sawangen tompo. Tompo kaya. Jen pancen kowe ndek tompo. Ayo. Ayo abet. Di tompo ana cantuk dirukepi tompo. Nek wong kuwi gathuke ora cantuk tompo. Nek arep goleki gathuke, aku mengko sing golekake, ya. Sing mesem guyu iki setemene aku. Wegike kaya ngono kok iso manggon sak nggonku. Nek nang cowek apa aku ya ora ero. Dek nang tumpu aku kok ya ora ero. Mula wong arep kaya ngapa luput salah ki tetep kawis-kawis. Lah. Tumpu kok. Tumpu ki rak wong lumah meneh to ki. Lumah digo adah. Kau nak eker-eker centong guling, kan? Ya, keparang pamit, Bob. Kowe ndang ngalah karo Minak Supeno, ya. Mergo yen kowe njaluk ngapura karo Minak Supeno, ora tak pateni. Brawijaya bakal ngaku kalah. Yen to wis gumblendung sirahe Brawijaya ning papan iki. Apa awak ditumpu? Kowe mung sak tumpu. Mlebu tumpu ta ulek-ulek. Kowe mung sak tumpu. Ayo. Tanpa nono. Aja mlayu. Dipercaya iki sampean, Mbah. Kok kowe somong kaya ngono dasare opo? Sampean mek gampang tumpu ya to. Brawijaya tak tamani tumpu, Brawijaya mlayu. Ning jebul Brawijaya kuwi duwe pusaka sing luwih ampuh. Kira kelakon mbok tamakno to? Tak tamake. Mlayu liyane. Brawijaya ku mlayu, kabrak condang. Nggih. Ning ngono aku ora ngapusi.
Ning enten niki ate sing ngalahke. Ana sing ngalahke. Nggih, gaman jenenge Entong. Iki lho bobol kabeh iki pun bobol kabeh iki lho. Pun iki. Ya, Wes wajib lek guru liyane kok, sampeyan sampean kok. mengko dhisik Pun. aku pitaya yen samburine Brawijaya ana wong sing kacengkung kajana priya. Nanging dhewe salah milih lawan karo aku. Dianggep acara pamer wedi. Iki lho. Alah yo. Wah, kula nunggu pengen dadi ratu mateni ratu. Lho kok sampean maringi krak. Kari sepisan iki. Yen sepisan iki kowe isih luput. Ngelenggono nek aku kalah karo wong sing sak ana samburining si Brawijaya. Ngoten. Ya. Nggih kula tampani. Tak golekane Brawijaya. Aku kalah karo kowe ya. Ning sing peng telu iki Supena ora bakal kalah karo Brawijaya. Mergo apa? Supena duwe gaman sing ampuh. Lho, Sumbahmu ngandar-ngandar. Nanging apa buktine? kowe ngerti apa pusakamu? Yo iki sing diarani Kyai Ikrak. Yen to mung sak Kyai Ikrak aku ora siji. Nah, Ayo, tentokke tampano iki. Hei, mandek hei. Boten nyono babar pisan. Piyandel ingkang panjenengan paringi menika kawon dhateng sakmung Kyai Ikrak. Ora ngono kok kalong ki ora. Mung nolak. Kono nggawa apa ki pememper nolak. Kono kiai barang. Kok gada Kiai Ikrak. Lah, mongko iki aku yo duwe nggone padha nandingi sing diarani Kiai Ikrak. Iki saku sada lanang ing alam jaman kapurwan kang duwe sada lanang ki Sang Bathara Bayu. Kanggone kanggo nyapu Bathara Kala ing alam mangsa mangesane. Aja kuwatir, nek perkara Kiai Ikrak kalah karo Bathara Bayu pakno kan. Ya. Lagi Kyai Ikrak ya. Wis mlayu. Ora dhewe kami gilang karo Minak Supena. Iki mumpung aku cek sabar ya. Kowe ndang pasrah bongkokan, selamat uripmu. Ning yen kowe bangga mbacut perang karo Minak Supena, wis sesuk mbok menawa ora iso ngunangi Pletek Surya. Nak Supena, Apa? sawangan apa sing tak go? Yuk, bareng. Apa? Lakon ngene iki ra ya menang jagone, menang botohe yang botohe do waras. Jagone apa? Gemerlat. Dadi ratu yang coba kegede. Tuju jaluk wong, negara dirapoti wong, dijaluk wong dipateni. Ning nek jagat nemtokno kowe kudu kuat luwih palunggang kursi. Dampar gading kencana ning Majapahit kowe kudu kuat. Waras, Ger.
Damarwulan ana Sentanu Murti. Lha iya. Aku ya wis ngerti nek gurune Minak Supena ki ana sampeyan. Lah nek aku ora nang gurine, lah bocahku ya rusak. Ya sampean pinter, melok cowek dadi cowek. Melok ekrak kaya ekrak. Lah rahyune kok ya aku ki ora mung kaca pripat kasar sing tak ngunduh. Senadyan to kaya mengkene kedadiane. Sentanu Murti. Nggih. Lan kowe Damarwulan. Ora mung cukup mandek semene. Selagining Damarwulan isih urip, Mojopait bakal tak gawe geger. Umpama mengkono patine, besok bakal tukul minak maneh 1000 minak. Iki anakku. Gumletak Sepeda. ana kene. Sepeda. Urip urip. Mati, Urip ya. mati, Mati. mati. Supeno. Kowe mati Supeno. Tungkas kowe ngarep sapatining Minak Supeno besok bakal ana 1000 minak meneh. Ya. Damarwulan. Kuwi wis ora aneh. Wong gelo ya kuwi, wong montok bodoh ya kuwi. Lah tukulane wong meri, jenenge gedhe, dawen, panesten ora kelakon. Sapa nandur? Kudune ngunduh. Nek ya ana wong nandur ora ngunduh, nek wong ngunduh kuwi mesti nandur. Pinter kaya ngapa simpen bangke bakal nandur. Arep pinter apa nggone padha nyingitke kaluputan bakal dunia. Ora ana. Becik ketitik ala bakal. Monggo iki ya trah senopati. Ya senadyan to musuh ya dirukti sing apik. Ya dirukti aja nganti gepletak ana paraparan. Ayo dirukti. Ya pancen iki wis dadi lalakon. Ing kraton Mojopait alam dicekel blot kunjung nganti tumurun kecana sirane mau dedah. Ning iki wis ana katentreman. Mojopait rame geger tentrem. Ora ana alang asami kala apa. Kabeh-kabeh kaluputan bisa kapedhepa buming pangapura. Ugi Mojopait sak krandah sumrambahe desa pundi niki? Sampit. Dekong klumpit pikantuk panganyepakna Allah kanthi wilujeng sak keluargane, sak raja karyane. Ugi Bapak Surata, sak kanca rewange, sak anak buahe kabeh. Pikantuk panganyepun Gusti Kang Maha Agung. Ketoprak sak yagane sak keluargane. Pikantuk panganyepun Allah kanthi wilujeng sedaya diparingana seger waras. Slamet wilujeng kalis niring sambikala. Kabul pinuwune gangsar nggone nyambut gawe bisa nenandur metu. Apa sing disejo bisa teka, sing digayuh bisa kena. Paring ana ketentreman, keslametan, keraharjan, kamulyan, kawicaksanan lan kasantosan. Sedaya pinaringan panjang umur saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa aqina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahirabbil alamin. Cekap semanten atur kula atur salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.